Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, izzul mu'mini istighna'u 'anil nas. Kanjeng Nabi ngendika, izzul mu'mini te mulyane wong mukmin. Sampeyan kabeh lak kepengin dadi wong mulya. Nek sampeyan pengen dadi wong mulya, jare Kanjeng Nabi, yaiku istighna'u, ora butahe mukmin. Ora butahe mukmin aninna sangka njagakno bantuane menungso-menungso. Sangka njagakno bantuane menungso-menungso. Sampeyan besok nek kapan wis rumah tangga, aja njagakno bantuane menungso-menungso, cek dadi wong mulya. Nek iso sampeyan bantu ring para menungso-menungso, aja njagakno dibantu menungso. Kanjeng Nabi sing ngendika dititeni temenan. Nah supaya sampean iso bantu menungso, gak njagakno dibantu menungso, sama kudu usaha. Mulai saiki wis ditata carane kaya apa. Fafil qanaati, mongko iki ing dalem triman. Wone kapan gak njagakno dibantu menungso, wis ditampa apa anane, yaiku lho al-khurriyatu, diarani wong merdeka. Gak njagakno bantuane menungso, ku diarani wong merdeka. Wong kate njagakno bantuane menungso iku arane sek kawula. Iku ceritane dawa nek diceritakno pirang-pirang iki. Carane kaya apa balik maneh ya ditata. Cek sampean besok gak njagakno dibantu menungso. Iku arane wong merdeka. Wong sing uripe njagakno dibantu menungso iku arane kawula. Iku gak bebas. Fa inna man kasura tama'u, fa inna man sak temene wong kasura kang akeh. Kasura kang akeh apa tama'u? Toma iman, toma iku kepinginan iman ya, iku arane toma. Wong katik busanan kepengin ngene, kepengin ngono, ayo gak ana titik-titike. Iku biasae kebutuhane bocah bojo wedoke. Njaluk ngene, njaluk ngono. Lah iya sampai kapan? Wa khirsulan ongso-ongsone man. Urip kok ongso-ongso. Kurang. Bagaimana? Kasurat moga akeh. Mongko akeh apa hajaduhu, kebutuhan iman. Kebutuhan iman ilanas maring para menungso. Hati-hati wedok-wedok nek di bojo lanang sing tomak. Kowe duwe wak bandeng, kedua pengen wak teri, kepengin wak nus, kepengin wak rajuan. Ayo sampai kapan? Lanang-lanang nek sampean di bojo wedok ndek klambi abang kepengin ijo kepengin kuning.
Malah sampean butuh bantuan-bantuane menungso utang kono, utang kene, utang kono dadine ya gak ana tentreme urip no alam donya. Ku hati-hati temenan, yo ngene iki lho gane nang donya gak tenang. Nek donya gak tenang, akhirate korat-karit gak karuan. Yo ngene iku diarani tata krama ta. Tata krama ya kaya ngene iki. Perasaane rohani diarani tata krama. Walidhalika lan kaya mengkono-mengkono kasurat hajatu ilan nasih rujuke nguripasya. Nek kepinginane pirang-pirang tomake gak karuan, yo ngalor ngidul njaluk bantuan menungso. Nek iso mbantu menungso yo iku apik-apike wong. Aja nganti njagakno dibantu menungso. Uga apik cara undang-undange. Kila den dawaken apa ngene. Istaghni an man syi'ta. Takun nadhiru. Istaghni an man syi'ta. Istaghni ojo njagakno sira. Ojo njagakno sira anman sangka bantuane wong. Anman sangka bantuane wong sik kang karep sapa sira. Aja njagakno bantuane wong yo. Takun mengko ana sapa sira. Iku nadhiru sepadane wong mau. Nadhiru sepadane man. Sama nek kapan kepengin seimbang karo Pak Lurah, ojo njagakno dibantu Pak Lurah. Mudak sama dadi kawulane Pak Lurah. Sama nek kapan gak njagakno bantuane Pak Lurah, sama berarti seimbang karo Pak Lurah, sama-sama wong iku yo nek kapan jagakno dibantu iku berarti padha karo kawulane. Ayo kita ini kabeh iki ojo sampai sampean niku njagakno dibantu. Nek iso sampean niku mbantu, ki bab iku tok. Ya ku cek dadi wong sing sempurna, wong mulya. Aja njagakno dibantu. Waqtaj ilaman sita takun asira. Lan butuh sapa sira. Waqtab lan butuh sapa sira ilaman maring bantuane wong. Ilaman maring bantuane wong sita kang karep sapa sira. Ayo janji sama njagakno dibantu Pak Lurah, sama njagakno dibantu Pak Camat. Takun mengko ana sapa sira. Iku asirahu dadi tahanane man. Dadi tahanane man. Padha karo dadi kawulane man ya kene. Nek sampean jagakno bantuane Pak Lurah, sampean padha dadi kawulane Pak Lurah, tahanane Pak Lurah. Wis sampe didurno. Nek sampean besok wis gawe madrasah, aja jagakno dibantu pemerintah. Mundak sampean dadi kawulane pemerintah. Lho. Nek iso sampean gawe madrasah, bisa iso bantu pemerintah. Rakyate pemerintah iso lulus ujian kok sampean sing nata hebat jamene. Terus ngono lho cah iki. Sampai ke pondok. Lho kene iki pondok Sunan Derajat. Kene gak njagakno bantuane negara. Wah, lan aku njagakno bantuane negara. Aku malah dadi kawulane negara. Ditata ngene, tata ngono, lho. Wong ke SMP negeri lho. Aku gak njagakno bantuane negara. Mundak ditata.
kene gak iso nata. Ya nek ditata negara kok dadi apik wong gak. Kapan DPR nata ya gak tepak pisan. Kene malah iso nata. Mergo aku gak njagakno bantuane negara. Lah iso ngono carane kaya apa? Kudu duwe dhuwit. Carane duwe dhuwit kaya apa? Ya usaha. Kerja. Lah carane kerja cek mlaku kaya apa? Kudu kendel utang. Gawane utang gak iso sugih. Utang sapa? Utang dealer iku sekali utang trek iku 100. Lho, utang bego, utang apa? Lah ikulah carane. Bila perlu utang bank. Gak usah utang tangga, nek utang bank kene tanggung jawab. Iku nek kepengin sugih kudu kendel utang. Kaya kene Pondok Sunan Derajat kendel utang. Saiki wis gak utang, wis ngutangi malahan. Ngutangi sapa? Ayo karek gak ngaku karya-karya perusahaan sing ana hubungan mek negara kabeh rata ndek utang pondok, ndek utang 4 miliar, 10 miliar, 5 miliar. Apa pengurukan iku mbayare antri sampai gak karuan. Nyatane Pondok Sunan Derajat malah iso ngutangi perusahaan-perusahaan negara. Kaya apa? Lho, Pondok Sunan Derajat iso mbandani santrine gak njagakna dibantu negara. Iki contone. Mulai teko cilik sampai gede. Dieling-eling. Lah supaya sampean iso normal, sampean diwajibno nek mari salat maghrib kudu wiritan njaluk dhuwit. Kaya kene. Nah, sampean tak wajibno nek mari salat aja lali maca sholawat nariyah ping 11 dengan tujuan njaluk sugih dhuwit. Njaluk swarga kepentingan pribadi. Nek sampean njaluk sugih dhuwit, nek sugih bantokno masyarakat, iku arane apik-apike kelakuan. Iso mbantu masyarakat, gak njagakno dibantu masyarakat. Wes iki pusate ya siji. Nek mari salat maghrib melok wiritan ya wedok-wedok. Iku wis ditata kabeh mek pengurus pondok. Aja lali. Ben mari salat maca sholawat nariyah ping 11 dengan tujuan njaluk dhuwit. Kalau gak apik tak gak krana Gusti Allah. Iya. Kone oleh dhuwit engko ki ibadah krana Gusti Allah. Kone gak ndek dhuwit ibadahe gak iso sempurna. Wis iku maksude dawuhe Kanjeng Nabi ku ngono jane didawakno. Terus dawuhe Kanjeng Nabi maneh wa ahsin ilaman syi'ta wa ahsin lan bagusana sira ilaman maring wong syi'ta kang karep sapa sira takun mongko ana sapa sira amirahu iku pimpinane man. Wis sing seneng bantu yo. Bantu sapa? Bantu ring tangga kiwa tengene, engko kabeh tangga dhewe dadi anak buah sampean dadi pimpinane. Ayo sampean diteni, engko nek sampean bantu ring gone kancane. Malah kanca sampean dadi kawula sampean kok sampean bantu. Sampean dadi pimpinane. Ya sampe besok nalikane wis gedhe sampeyan duwe pondok. Nek iso pondok iku bantu, aja njaluk bantuan. Nek pondok iso bantu marang kebutuhane wong akeh, malah kabeh iso ditata pondok. Kok saiki delok ta umeke gak karuan nang dhuwur mengenai masalah-masalah ayo apa bae wis gak usah ikut-ikutan rebutan gegeran urusan pilihan gubernur, bupati, presiden wis gak usah. Ayo nata pendidikan agama bae yo piye bisane Indonesia iki pinter agama engko liwat sampean sing nata. Bolak-balik tak critakno saben dina. Diteni
wa aksir ta'ammulaka lan ngakeh-ngakehno sira ngakeh-ngakehno sapa sira ta'ammulaka ing angen-angen sira fi tanah umil Yahud wan Nasara ing dalem makna murad ya ing dalem sugih wong-wong Yahudi tampa nikmat maksud sugih wong-wong Yahudi wan Nasara wong-wong Nasrani cara biyen ya kitab iki panjen niru cara biyen. Saman yo bendina dipikir sing dawa delok entak saiki Cina Londo Cina iku lho petentang mergawe lali bengi lali rino awan kepanasan bengi kudanan dolek donya brono delok saiki do ring ndi rata-rata do mati sedene ape mati la opo saiki Jepang iki lho bingung perkara apa perkara wong tuwa-tuwa niki lho dheweke gak gelem njaga dititipno ring gone taman apa cah asuhan wong tuwa-tuwa ajane pondok sampe dikek aku moh wis tambah ngrepoti lha iku lho delok ta Londo kaya apa Cina kaya apa tapi nek didelok kaya apa biyen perang lha ya wong Amerika kok perang mati sak pirang-pirang no Irak Iran tentara Amerika sek nom-nom ja sak sampean sampe do mati lah eman-emani ta no kasarane wah aku dhewe ndelok apa tentara-tentara sing siap mati demi belani negara nek gak belani agama aku muak ya tok apa ngurusi agama kaya sampean sampai tua supaya bisa nang akhirat cek iso mlebu swarga. Lah Cina gak percaya Gusti Allah PKI kabeh delok wong PKI nalikane mati neraka panggonane nek donyane gagal akhirate gagal masih sugih kaya apa bolak-balik tak critakno kaya apa wong paling sukses nang Indonesia Pak Karno ring ndi wis itu delok wong sukses kaya Indonesia kaya Pak Harto ndi wis itu Gus Dur sing terkenal disegani wong pirang Pak Gus Dur rendi wis itu kene sampe tak gawe contoh yo upamane Pak Karno Pak Harto lho Gus Dur iku biyen anake dipondhokno kaya sampean temen anake Pak Karno Pak Harto iso mimpin agama iso dadi presiden noto Indonesia donyane sampai akhirate sayang anake gak ana sing dipondhokno niku lho termasuk tanah umil Yahud wan Nasara ya sampe tak critakno kaya wingi bolak-balik iku tanah Yahud wan Nasara wa aradilina lan asor-asore para menungso asor-asore para menungso delok ta kaya apa petentang dong-donge dong dadakan mati gak ana sing digawa nelongso ana cak ana wong gone derajat kono tanahe saharat-harat upamane tanah didol saiki dadi pirang-pirang atus miliar tek saiki gara-gara didol kabeh jaman murahe sing ngedol anak-anake saiki anak-anake mongop gak ndek apa-apa sing nuku sapa pondok nah iki lah gampangane kasarane cerita kaya ngono mau waman utahe sapane wong ladina iku ora ana agama ladina iku ora ana agama lahum wanasol aja waman ladina gak usah anu ya terusno bae warodin nasi waman lan wong gak usah utawi ya waman lan wong ladina kang ora ana agama lahum kedue man delok wong kapan gak duwe aku alias PKI
Nek kapan wis mati terus kaya apa? No akhirat kalek jaga non neraka. Kekuasaane no donya ora digawa. Nelongso iku pirang-pirang lho. Akeh lho cah wong sing sugih donya brono. Nakale gak kaya menungso, gak tau nglakoni kaapian lho, dong bareng kecelakaan mati la opo. Eling tak critakno sampean biyen cah jaman aku sik nom-noman. Ana Cina paling sugih sak Tuban, aku kenal apik. Tokone pinggir dalam bukan main sugih. Bahkan kene termasuk diutangi semen, diutangi apa saking sugih. Cina sing sugih ku mau nganyari montor zaman tahun sekitar bangsa 80-an 86 mbek aku apik Cinane. Donyane gak kena dihitung saking akeh warisan teko bapak mbokne nganyari montor mbek bojone. Dia anak loro. Anake gak dijak dheweke nyacak montor anyar. Lah kon nabrak wit asem nok nggone Sukodadi. Ayer mati karo. Ayo kaya apa? Padahal sik enom umure waktu iku. Bangsa ke umur 30-an 5 kira-kira jaman iku. Donyane gak karuan anake loro sakno. Kene melok takziah rono biyen. Nok Tuban. Terus gunane kanggo apa? Duwe donya terkaya nok Tuban. Nek ke umur 35 wis dut mati nabrak asem. Sak bojone pisan anake loro ditinggal kereta. Nah iku lho pirang-pirang ana maneh cah biyen nisan 20 tahun yang lalu nok Tuban maneh. Nggone Tuban bagian kidul kono lho. Diangkat dadi camat. Diangkat dadi camat nganyari montor. Sing ceritaku bojone. Ngantari montor kecamatan buat disupir gaene kaya-kaya mbek rokokan. Mbek rokokan ya. Jurusan Gandul Ngidul ya. Bareng rokokan lho dadaan rokok cicir nemplek nok sarunge langsung kipat-kipat lali setire gak dicekel mergo kena rokok nok pikange lali motor napet deyer mati camat anyar-anyaran mati. Ayo wong Tuban eling sing ceritaku bojone wis tak kandhane lho Pak Gopur gak le nyupir mbek rokokan rokok cicir kena nok ngene pikange kene lali setire setir diculno bingung perkara rokoke lho wit-witan ditendang berangkat ring kuburan. Gunane kanggo apa? Dieling-eling cah. Iya nek kapan sek dadi wong apik kelakuane bareng wong PKI. Wong gak percaya nduk akhirat. Ayo Cina londo gak percaya Gusti Allah terus kaya apa? Gunane kanggo apa? Ki kabeh ku peringatan-peringatan teko Kanjeng Nabi. Masya Allah, sangat luar biasa kajian yang sudah disampaikan oleh guru kita. Sahabat beriman yang dimuliakan Allah, tetaplah di channel ini karena kajian ini belum selesai. Dan masih banyak lagi hal-hal menarik yang akan disampaikan beliau. Tetaplah di channel ini dan mari kita lanjutkan kembali. Selamat mendengarkan. Sumanzur ila ahwalil anbiya, sumanzur mau kari-kari ningalono sira, ningali dengan mata hati lagi. Ila ahwalil anbiya maring tingkah polahe para nabi-nabi. Delta kaya apa ceritane para nabi-nabi nek dalu ceritane Nabi Daud, Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman wal aulia lan para wali-wali. Wasairi sahabat lan sekabehing para sahabat-sahabat tabiin lan para pengikute sahabat jare tabiin wong sing petuk sahabat. Saiki sing paling bejo ku sapa cah? Kanjeng Nabi kadoan ya kaya Sunan Derajat. Aulia Sunan Derajat bejo banget. Lah bejo kaya apa? Lah Sunan Derajat ngerancang gawe pondok Sunan Derajat. Ngerancang di masjid iki. Lho saiki bocah sakmene akeh belajar nang pondok Sunan Derajat. Sunan Derajat sing wis sedo. Meh 550 tahun yang lalu.
no alam kubur saya oleh ganjaran mergo tinggalane dinggone nglakoni kaapian. Piye iki Sunan Derajat ya. Durung para sahabat iku sing nerusno perjalanan Kanjeng Nabi, kita kabeh iso nglakoni apik mergo sahabat sing nyritakno dawuhe Kanjeng Nabi. Dadi kita kabeh nglakoni apik, sahabat oleh kiriman ganjaran. Wis durung tapi apa maneh Kanjeng Nabi. Sebab iku mulya-mulyane wong mulya bisa nang akhirat ya Kanjeng Nabi Muhammad. Lah kok ngono? Lah kaya apa tiap wong sak donya nglakoni kaapian, Kanjeng Nabi lah komisi ganjaran. Sanggup sampean kudu ngono besok. Dadi sampean kudu duwe tinggalan apa cah lanang-lanang, piye bisane sampean wis mati, tinggalan sampean iku iso dilakoni wong pirang-pirang. Tinggalan apa? Ngulang agama. Ayo sampean wedok-wedok iso ngulang bocah 5 piye Fatihah, iso apal Fatihah sampean sing ngulang wis cukup kanggo sampean sugih ana ing swarga. Tiap Fatihah diwaca sampean wis mati, dipendem diurugi keimaesan ditengeri, saya oleh kiriman ganjaran. Wis eling ngetian sampean tak tugano bisa dadi bagian ngulang agama. Dan ya ana bocah pinter maca Quran, nah sampean sing nata, sampean sing ngulangi, wis cukup kanggo sampean sugih ana ing akhirat kaya para nabi-nabi. Iku maksude diangen-angen urip nok donya mek sepisan lho, lanang-lanang aja lali lho. Urip nok sepisan kudu sukses besok triliunan tahun no akhirate. Iso sugih nok swarga gara-gara urip mek 30 tahun no alam donya. Akeh lho 30 tahun sedo. 30 tahun wis mati, 40 wis mati, ya nek sampe kaya kene 70 gak mati-mati. Buharang sing 20 wis nggletak ampe lapo ana akeh. Iki kok sing tiba sing apa sak piturute. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika idza nazara ahadukum ila man faddalahullah alaihi fil mal. Ki undang-undang maneh lho tentang tata krama dititeni Kanjeng Nabi ngendika idza nazara nalikane ningali, nalikane ngawasi yo ningali. Sapa ahadukum salah swijine sira kabeh. Ahadukum sapa salah sijining sira kabeh ilaman maring wong faddalahullah alaihi. Faddala kang ngutamakno, mano asli ya, ngutamakno hu ing man sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man. Enak dah alaihi ngalahno ing atase ahadukum, maka dia ahadukum ya. Alaihim ngalahno marang ahadu, alai berarti ngalahno. Fil mali ing dalam urusan duit. Wal kholqi makna asline khol iku kedadian apa ya jasmanine iku awake. Nek sampean kabeh ngawasi marang wong sing diparingi Gusti Allah duwike akeh, wis gagah kaya Gatotkaca. Ditani nek sampean delok ana wong sugih kaya ngono ya, kok ana wong sing gagah kaya ngono ya, supaya sampean cekak lho grogi bingung gak karuan, mbok yo fal yandur becik ningalono sapa ahadukum. Rujuke ahadukum yo becik ningalono ahadukum ilaman maring wong wa utaiman
iku asfala luwe asor mindu tinimbang ahadukum, mindu tinimbang ahadukum, miman sangga wong fadula kang ngungkuli sapa ahadukum alaihi marang man, fadula kang ngungkuli sapa ahadukum alaihi marang man. Wis balik maneh, nek sampean ngawasi marang wong sing donyane gak karuan akeh, awake gagahe kaya Garut Kaca, cek gak sampean iri ati, grogi. Sampeyan delok lho, nek ana wong sing kere gak ndek apa-apa, iya ya iku mangan gak iso, alhamdulillah aku sik seger. Delok ya nek ana wong sing lara gak waras-waras, iya ya sik alhamdulillah aku sik diparingi waras. Dadi aja ndangak mudah apa tiba nublek gak krasa iso ndiluka ta, ndiluka. Iku carane nata tata krama ya. Dadi sampean sing delok aja ndelok wong sing sugih ngungkuli sampean, aja ndelok sing ayu ning ngungkuli sampean, ora iri ati. Tapi delok wong lho, wong sing rupane luwih elek timbang sampean, alhamdulillah aku sik luwih ayu timbang iku. Delok wong sing kere-kere gak duwe, alhamdulillah aku sik luwih sugih timbang iku. Iku arane nata tata krama. Bolak-balik tak critakno, sampean medun ring alam donya kemek diuji Gusti iso ta dadi wong sing tata kramane apik. Iku carane nata. Elek-eleke tata krama yaiku sombong. Elek-eleke tata krama yaiku mangkel. Ngono ta jarno dawuhe Kanjeng Nabi. Lah iku sumbere sombong, sumbere mangkel ya gara-gara iku mau. Wis dititeni. Iku carane sampean supaya nata ati, cek gak ongso-ongso, gak mari-mari. Teruse wa ayyak lama anna sabrahu fid dunya, lan yen to ngertiya sapa wong, ngertiya sapa wong anna sabrahu sak temene sabare wong, sak temene sabare wong fid dunya ing dalem donya utawa waktu urip no alam donya, iku ayyamun pirang-pirang dina kala ilakan setitik. Pira wene taca samun urip no alam donya paling-paling ya 50 tahun, 60 tahun, 40 tahun wis sedo. Wong diruwang petentang gak karu-karuan gunane kanggo apa. Ilinga samun urip no alam donya iki litamatuk kanggo seneng-seneng. Kanggo seneng-seneng dahron ing dalem mangsa. Ing dalem mangsa toyi lan kang suwe banget. Sampeyan urip nang alam donya 30 tahun wis sedo, ngerti lho. Sampeyan 30 tahun kanggo ndolek kesenengan bermiliat-miliat tahun bisa no akhirate. Sampeyan gandoli apa ta dhuwit. Lho nek dicolong maling sampeyan gak iso manfaatno. Mbok iya manfaatno duwike kanggo apa cah? Kanggo tuku swarga. Sing kanggo triliunan taun nok kono, ke swarga iku bukan kok iku bantuan-bantuan teko malaikat bukan. Swarga iku teko kelakuan sampean jaman urip no alam donya. Tapi ku manfaatno sawan urip sediluk sadurunge kawin. Nok pondok belajar ku gede-gedene ganjaran. Eling-eling nok donya pirang dina. Mari ku mati triliunan taun no akhirat kono, sugih kirene no akhirat gumantung usaha sampean jaman urip no alam donya. Wedok-wedok dirungokno iku undang-undang kabeh lho. Adian kesempatan ngelingno sampeyan yo ngene iki, kapan maneh sampe iso dielingno nek gak kesempatan ngene iki. Dielingno Pak Camat gak kira sama rungokno.
Fayakunu mongko ana sapa wong ya man padha bae cah. Ana sapa wong iku kalmari kaya wong lara. Anggaplah sampean iki kaya wong gering urip nang alam donya iki. Alladzi yasbiru kang betah-betahno sapa marit sapa wong kang lara. Betah-betahno alamira roti dawa ing atase paiting obat. Paiting obat finti dori syifa ing dalam ngenteni waras atau nunggu waras. Delok ta wong lara iku ya. Ya kok nutar pil pahite setengah mati untal ae. Pahit ya wis sing penting penyakite waras. Anggap sampean kaya wong lara. Kadang wong lara sampai dioperasi. Lho, mergo meteng gak iso nglairno duwedel wetenge. Wong nuntal pil sing pahite setengah mati durung jamu. Sing pahite dudu-dudu. Pirang-pirang lho mau ana bocah ganteng gagah. Lho, mari rabi sek nom-noman, umure sekitar prasaku ke bangsa 24 wis kena penyakit liver. Bojone ayu sing lanang ganteng, nah kena penyakit liver karek ngenteni berangkat ring kuburan kapan. Liver kanker ati. Iya ke umur 24 kemanten anyar bojone ayu nah kena penyakit liver dilungkas berangkat ring kuburan. Kate wis lemes ngono. Ya ngene iki lho Cak, urip nang alam donya dititeni temenan sama urip alam donya anggaplah sama kaya wong lara. Betah-betah nang nguntal obat sing pahit demi cek waras. Betah-betah nang pondok yo senajan kaya ngene iki desek-desekan gak karuan mangan oyokan. Kanggo apa? Kanggo besok cek pinter ngaji. Kanggo sugih bisa ana ing swarga miliatan taun. Kok gak ana ganjaran gedhe ngungkuli ganjarane mondok kaya sampean. Cocok kabeh lho kanggo sampean iki. Dalil-dalil iku pas sasarane kanggo bocah-bocah lanang-lanang dhuwur-dhuwur iku. Awas, nggone sampean gak iso nirokno, gak iso maknani kaya aku, awas lho kualat lho. Dititeni aku carane maknani, dititeni aku carane nafsiri. Engko sampean tirokno nang besok diulangno temen ya. Walakin tapi aksaruna utawi akeh-akeh yang menungso. Utawi akeh-akeh menungso ku nasu padha lali sapa aksarunas. Lali sapa aksarunas anfusahum ing awake aksarunas. Tapi rata-rata menungso lupa daratan iki. Lali dheweke medhun ring alam donya iki ujian. Lulus swarga gak lulus neraka. Lho, ndak ingat sama sekali. Padahal 124.000 nabi ngelingno kabeh. Hati-hati lo menungso, nek Qur'ane gak padha ta critane. Donya iki duduk omah sampean. Lali wong sing dielingno kok sampeyan esuk sore kadang-kadang sek lali kok. Upamane wedok-wedok kate sekolah nang ngene kutha, tambah lupa daratan. Lali nek dhewe nang donya iki ujian. Lulus swarga gak lulus neraka. Wa maksudah lan tujuan ing nas lali. Tujuane urip nang alam donya iku lha apa? Ya ndolek ganjaran sakake-akeh, ndolek ilmu sakake-akeh. Nek iso mbarek ndolek dhuwit ki bondo, umpane sampean butuh dhuwit. Tapi ngerti ya lho tujuane dhuwit kanggo apa? Kanggo dipangan. Lah ya mangan sedina mek 3 piring kok. Disiapno sedina 50 piring digawe apa? Awas tujuane samudun ring alam donya iki apa? Dieling-eling temenan. Sing penting wa mungko dibaham lan baline nas. Bali nas mau sama nape ring di apa ring kidule masjid iki lho.
dipendem diuruki keimaesan ditengeri yaiku omah sampean sing selama-lamanya wis ngasih ta wedok-wedok iku sing manggono kidul masjid noleh ngidul ana apa iku tembok ngurine tembok ana apa yaiku omah sampean besok nek jero omah dipendem diuruki keimaesan ditengeri yo ngono ku lho dadine sampean besok kok tirane petentang. Tapi sing paling penting bukan kok ikut tok bali sampean bisa no akhirat sampean nuju ring swarga utawa neraka iku sing diteteni. Dan hati-hati lho menungso urip nek donya mek sediluk bloko lho direwangi petentang gak karuan ape la opo wong dilungkas sampai bongko terus iku kabeh undang-undang ya dawuh Kanjeng Nabi ini. Fatahu moko bingung sapa nas akeh wong sing bingung ngurusi dhuwit. Esuk bingung, sore bingung, awan bingung, dalu bingung mergo ndolek dhuwit. Terus digawe apa wong dhuwite wis akeh. Kok bodoh banget. Tak bingung gak karu-karuan. Ayo rata-rata lah begitu. Akibatnya kaya apa nek bingung ngurusi dhuwit fatawadhallu lan kesasar sapa nas. Kesasar kaya apa? Dong-donge dong bareng wis mati mlebu neraka. Ape la apa? Nek donya bingung ndolek donya brono, durung iso ngrasakno diadakan mati mlebu neraka. Menungso. Ki dawuh Kanjeng Nabi kaya ngene iki diteni temenan iki dipedhot-pedhot dawuh Kanjeng Nabi iki. Ojo sampe dadi wong sing fatahu wadallu. Bingung gak karu-karuan dong-donge dong kesasar mlebu neraka pisan. Dunyane sing diemane man lho ditinggal mati gak iso ngrasakno. Dipek ponakane ge main judi pisan. Menungso. Wis teruse. Iki tak delok iku mbendina aja pedaftarin pondok tumpuk-tumpuk gak karuan. Rata-rata kidulan. Lamongan Kidul mulai mondok. Biyen gak ono ya, Lamongan Lor tok mondok. Saiki mulai sadar kabeh. Kepengin anake pinter ngaji oleh ijazah negeri dipondokno. Wa qalu al maksud ayya anna isa ayaman. Wa qalu lan ngendika sapa apa ulama ya, ulama. Ngendika para ulama, kiai-kiai padha ngendika. Piye ta karepe dawuh Kanjeng Nabi mau? Al maksud tujuane dawuh Kanjeng Nabi sakmono akeh mau. Iku ngelingno re sampean kabeh. Anak Isa ento urip sapa kita, dielingno lho sampean keme urip no alam donya. Uripe suwe ta ayaman ing dalam pirang-pirang dina. Gak ono urip sampai ewonan tahun me harian. Bidunya dalam dunia kita urip no alam dunia iki lho mek pirang dino. Kita urip no alam dunia. Bidunya dalam dunia. Dadi terus kaya apa? Fanajtahid hatta naksibal qut sumata nakul hatta takwa alal kasbi. Rata-rata lak ngono urip nang alam donya delok panas tahid hatta naksiba. Mongko nemen-nemeni usaha sapa kita. Wis usaha lali bengi lali rino iku nang najtahid. Hatta naksib sehingga naksib al-quta. Saya mergawe sapa kita, mergawe kita al-quta ing dolek sandang pangan. Rata-rata menungso urip nang alam donya lali bengi lali rino mergawe dolek sandang pangan. Jajal nek usah sandang pangan pirang-pirang, berasi pirang-pirang gudang. Kanggo apa sumanakul banjur mangan sapa kita? Iya aku mangan. Masih duwe beras pirang-pirang gudang mangane paling-paling 3 piring wis gak ngentekno. Ngono wis mangan, kata nakwa sing kuat sapa kita.
alal kasbi ngatasi mergawe. Wis mangan wetenge wareg mergawe maneh, oleh dhuwit gawe mangan maneh, mangan wetenge wareg mergawe maneh, mari mergale dhuwit apa lah gak ana titike dah mangan mergawe mangan ngising nguyoh ayo kono menungso lah nek sampean mek ngono tok rene wong itu gunane kanggo apa uripno alam donya sumanaksib ono kare-kare mergawe sumanaksib mergawe sapa kita mergawe maneh atanakku sing mangan sapa kita mergawe le dhuwit mangan utang wareg mergawe maneh nek padha karo wong pesisiran wis ayo mergawe jaring nok tengahe segoro oleh iwak didol gawe mangan sego mangan wareg jaring maneh oleh iwak mulai maneh mangan sego maneh utang wareg jaring maneh terus sampai kapan ayo anek ngono tok iku ikilah akeh-akeh menungso ngono mau payak kudu mengko mangan sapa nas liak sibu kanggo mergawe sapa nas sumayak sibun banjur mergawe sapa nas sapa menungso liak kudu kanggo mangan sapa nas sapa menungso akeh-akeh lak ngono wong iku mergawe kanggo mangan wareg cek kuat mergawe kanggo mangan wareg cek kuat mergawe lah terus sampai kapan nek ngono to iku sampai mati ikulah rata-rata menungso sing gak sadar terus gaya apa uripna alam donya mek ngono iku ayo saiki Cina londo lak ngono ae Cina rungokno tak kandhani sama lak ngono ya mergawe kanggo mangan wetenge wareg mergawe maneh gak ana titike soalnya gak mikir akhirate sama sekali lali nek dhewe ana alam donya iki kanggo besok sugih no akhirate cek iso mlebu swarga mergo gak percaya swarga iku dadi wong kafir gak percaya neraka gak percaya Gusti Allah lah dadine kaya apa ayo rata-rata Jepang lak ngono Jepang ayo ya tagak lak ngono rungokno Jepang ayo Inggris Perancis lak ngono rungokno Inggris Perancis iki lak ngono rata-rata sampean kabeh wong Amerika lho iki muni no Amerika cara radio iki diterjemah dadi bahasa Inggris Amerika seneng banget ngrungokno ngaji ngene iki no Amerika wis dirubah dadi bahasa Inggris sampai saking senengnya Amerika sampai pondok Sunan Derajat dibantu wis 2 kali bantu kanggo televisi sak miliar 2 miliatan dadi televisi pondok itu sampai kene diundang ring Amerika saulan aku gak teko diwakili anakku nok kono dilencerno rono kelencer ngene saking senenge wong Amerika lho ternyata agama iku dadakan nata apike kaya apa gak kaya nok nggone Iran perang bedil-bedilan sampai wong Amerika mati pirang-pirang nok kono niki seneng Amerika iki ternyata aku ngerti lho dadakan intel iku nerjemah pengajian iki no Amerika dadi bahasa Inggris. Dan kene ku hati-hati nek ngaji kok saiki digodak ngeri intel iku sing arep kabar bohong ayo kenapa bae cerita bohong niku yo nek didoleki temen-temen yo engko dadi eker-ekeran. Ayo ta melok pondok dame nok pondok koyo ngene iki. Teruse waman laisa lahu tanak umun fid dunya wala qadau fid dini fa innahu yat'ab waman utai sapane wong laisa ora ana iku lahu keduwe man tanak umun po seneng fid dunya ing dalam donya sapane wong sing nok donya wis melarat kaya Cina lak melarat mergawe mulai subuh sampai jam 12 bengi mergawe kaya Jepang kerja kaya negara RRT kerja gak leren lah terus senenge kapan mergawe ae kantek melarat pisan
wala kodam fidini wala kodam lan ora ana ngopo cara saiki tujuan ngono bae ya fidine ing dalam agama agamane gak diurusi mek mergawe lali rino lali bengi awan kepanasan bengi kudanan agama gak kaurusan. Latu kaya ngene kaya apa contone kaya Cina iku lho mergawe gak ngurusi agama mergawe gak ngurusi akhirate moko PKI gak percaya akhirat fa innahu sak temene man iku yat abu kangelan sapa man naharon ing dalam waktu rino. Nek kapan awan kangelan mergawe gak karuan liakul kanggo mangan man lailan liakul kanggo mangan sapa man lailan ing dalam waktu dalu wayakulan mangan sapa man lailan ing dalam waktu dalu lihat am supaya kangelan sapa man nahar ing dalam waktu awan yo ngono kok rata-rata Jepang Cina awan mergawe bengi mangan bengi mergawe awan mangan lha mangan mergawe lah sampai kapan sampai tua lah ngono terus-terusan lho ngene iki lho wong sing kaya-kaya gunane apa urip alam donya wong akhirate gak percaya. Kita lak karuan melarat awan bengi melarat tapi kang kanggo akhirat siji maneh. Besok suksese nek wis mati iso mlebu swarga. Iku nek kapan wong Islam kan begitu melarat ya wis no alam donya. Sing penting besok mlebu swarga. Bareng Cina londo donya awan melarat bengi melarat no akhirat neraka pisan. Nelongso lah kenapa neraka gak percaya Gusti Allah kok fawa safarun fawa taiman iku safarun lelungan layang koti kang ora putus-putus apa lelungan ora putus-putus sampai kapan illa bil mauti kejaba lantaran mati. Lerene kapan mergawe mangan mergawe mangan sampai dut ngerti dut ya mati nis mati ya wis hasilnya apa ora ono hasilnya kanggo apa gak ono hasilnya apa-apa iki pedoman sampean kabeh lho titeni serame dhuwur iku rungokno iki peringatan kanggo sampean kabeh lho iki supaya cek sukses nek iso nok donyane sukses nok akhirate melarat ya wis nok donyane tapi besok sukses nok akhirate melarat apa melarat ngaji kaya ngene iki wae kancane dolan sampean ngaji sampai tengah wengi sampai jam 2:30 bengi nah kita bengi gak kira iso khatam apa ceritane dawa ana tulisane cilik-cilik kaya nguri cilik-cilik nguri sapa sing nulis cilik-cilik itu ya lho delok nguri-nguri cilik-cilik apa-apanan ya kok cilik-cilik ya wis gak apa-apa ta nih ini iki khatam iki gak kuwatir tapi sampai tanggal 17 kayak khatam enteni ya sampai tanggal 17 khataman tak sembelihno sapi aja kuwatir sitani ayo mulai rame sing dhuwur iku sek suwe kurang sak jam dijah teruse wayadzunnuna anna sa'adata fi kasratil mal wayadzunnuna lan nyono sapa man wong mau nyono perasane Cina londo anna sa'adata sak temene kabejan sak temene bahagia iku fi kasratil mal dalam akeh dhuwit rasane aku nek sugih dhuwit bakal bahagia lali nek dhuwit tambah akeh tambah diindeng-indeng maling saiki pajek gak mupakat larange ayo kono njogo angele lho tambah akeh dhuwit iku tambah bingunge lho tambah akeh dhuwit iku tambah
sampai dadi lara kencing manis gara-gara kakean duit mau yo ono cah wong sugih duit diterno kena kencing manis kakean duit mangan ngene gak oleh mangan ngono gak oleh pas terus ojo rame ta cah ndur mudak ganggu ngisor kandane ojo rame gak percaya pun meneng dhisik sak jam kas gak oleh rame wis ojo ngomong lho ngene lho penak nak tenang ya nek sama rame gak ngisor kena gangguan dosa lho rame bolak-balik diling nang gak leren-leren ndi teruse perasane wong-wong mau sing diarani bejo iku duwe akeh sugih dhuwit keliru. Ayo wong sugih dhuwit delok iki Pak Azharu moko karipan sapa man ya lailahum ing dalam dalune man nek dalu gak tau turu nok tengah segara miyang ndolek iwak wa'at abu ngono wa'at abu iku lan mayahaken sapa man atau melarataken kenek mayahaken kenek melarataken sapa man naharun ing dalam lho kliru naharum alipit buak iku naharum ing rinane man nek awan melarat nggarap tegale nek dalu melarat jare nok segorone oleh duit pirang-pirang bingung jogone lah ngene kok dilakoni menungso rata-rata lak begitu ya. Ayo anggi sampean fil jam'i dalam ngumpulno duwike iku melarat lho angel lho bingung lho duit tambah akeh tambah bingunge ya iku rata-rata menungso wayak sibuna fil a'mal asyaqah wayak sibuna lan podo fil a'mali syaqah lan podo apa cah fil a'mal iki dhisikno ing dalam penggawean asyaqah kang melarat wayak sibuna lan ngerjakno ngono kaya ngerjakno sapa man fil a'mal ing dalam penggawean asyaqah kang melarat wis dirawangi melarate gak karo mergawe wis mergawe lali pengilali awan gak karuan tambah akeh duwike tambah melarate mergawene tambah gak karuan bingunge tegale tambah ombo tambah bingung jagane durung njogo renggone celenge ketheke sak piturute ya iku lah rata-rata tambah ombo tegale tambah bingunge wong sing ngerjakno mau waya jemauna lan ngumpulno sapa man ngumpulo dhuwit tapi wala yakuluna lan ora mangan sapa man dhuwit gak dipangan diman-eman dikumpulno dhuwit ditipno nang bank sampai gak karuan akeh kena apa ta dhuwit dikumpulno gak dipangan suhan krana eman-eman dhuwike mau ngene tak pangan lak entek wis tak simpen bae dhuwitku lho Cina-Cina iku ngono cah sampe mangan bubur kok kuwate mangan sego entek-enteki beras mangan bubur deman-eman wa bukhlan lan medit kuwatir entek duwike sampe dipangan be mani-mani alaiha ing atase rujuke gak ana cana ngarepe iku rujuk ditulis be yo alaiha ay alal amwal ngono alaiha ay alal amwal ing atase dhuwit amwal makna dhuwit malun ku dhuwit nek jamake amwalun pira-pira dhuwit eman-eman dhuwike dipangan eman-eman dhuwike ditukokno disimpen nok bank sampai gak dimanfaatno lho gunane kanggo apa nek kapan kaya ngono iku kok mergawe melarat gak karo-karo ya iku anane wong urip nok ndosepen kok sengsara menungso antang kusuk yen to suda gak ana rujuke kabeh rujuk tulis yo amwal ngono nang pinggire ngono yen to suda apa amwal utawa mal kenek kuwate duwike kurang nalikane dipangan
kuwate duwe entek nalikane digawe jajan sampe dieman-eman. Yo ngene iki rata-rata menungso, ayo wong-wong PKI lak ngono. Terus sampean jaga nopo PKI? Ayo mergawe lali bengi, lali awan, ndolek duit gak karuan, duit dieman-eman, dong-donge dong mati gak digawa, no akhirat mlebu neraka. Menungso. Wong dikandani kok gak percaya. Tugas sampean yo ngelingno ngandani lanang-lanang. Lho, nek ana wong-wong sing sek gak percaya Gusti Allah, gak percaya aku wong PKI, dikandani alon-alon sakno, aja diserang, aja dikandani liwat ngaji, liwat radio, liwat televisi. Kaya ngene iki ngandani kabeh. Ini bejo-bejo nek gelem ngrungokno, kok ngaji iki dirungokno sampai teko Jakarta, teko Sumatera. Liwat radio, liwat televisi. Ku ceritane kaya ngono kok dititeni temenan. Wa fi dzalika ta'buhum ila ayyudrikahumul maut. Sampai kapan cah ngono iku? Inggris, Perancis, Londo. Wa fi dzalika lan iku ing dalem mengkono-mengkono kelakuan ngono ya, kelakuan rujuke dawa. Saking dawane dianggap kelakuan kabeh mau. Iku ta'buhum. Iku kelakuane ngono ya, dak kebiasaane, kelakuane man ya, man kabeh no. Kelakuane man, kelakuane wong-wong mau. Ila ayyudika sampai yang ternemoni. Ila ayyudika sampai yang ternemoni hum ing man ing wong mau al mautu apa mati. Sampai kapan kaya ngono iku? Mergawi langi bengi lali awan kepanasan bengi kudanan, ndolek duit dieman-eman gak dipangan. Sampai kapan? Sampai mati. Terus gunane kanggo apa? Kula ngelingno sampean kabeh, ngono wis mati gawe apa wong sugih-sugih sing mati. Lho, akibate fayabqa tahtal ardi. Fayabqa mongko manggon sapa man. Manggon tahtal ardi ana ing ngisoring bumi atau jeroning bumi. Nek wis mati gak peduli ayune kaya Dewi Sinta, gantenge kaya Arjuna, kepeksa dipendhem nang kuburan kidule masjid. Kae maesan ditengeri kabeh nek wis mati, masung sugih donya gak kira digawakno. Pendem diurugi. Kabeh sampean besok bakal dipendem diurugi. Kaya nek kidule masjid iku. Ya iku dadine hasil mek ngono. Lah terus duit dipek sapa? Ya dipek ponakane pamam anake sak pitu dheweke kelongkongan no alam kubure gak oleh ganjaran. Katek pesen kok aja dilalekno. Jo pisan-pisan mati lho. Lanange wedoke sadurunge sampe dipersiapan sangune mati. Sangune mati kopo? Sedekatin jariyah. Sedekah sing dicokot-cokot alot, sedekah sing gak iso rusak sampai pirang-pirang tahun. Senajan sawis mati pirang-pirang puluh tahun saya iso dimanfaatno. Sedekah jariah paling top gak ngungkuli. Lho, pendidikan madrasah, pondok, masjid, langgar, temenan. Besok yo nek kapan wis mergawe lanang-lanang sama kudu celengan didhisikno. Nyelengi gitu ku semen nek ana bangun langgar diwenakno. Nyelengi gitu ku semen nek ana bangun masjid diwenakno, apa maneh bangun madrasah. Kanggo apa? Kanggo sampeyan wis mati, kanggo persiapan sandang pangan sampeyan no alam kubur sampe kaya raya no akhirate kono. Mergo duwe simpenan. Iku arti dawuh Kanjeng Nabi, idza mata Ibnu Adam ing kota amaluhu, menungso nek wis mati wis gak iso nglakoni apik maneh. Kejaba mati gelem ninggalo 3 perkara sadurunge mati. Nah 3 perkara iki lho
kudu sampean jaga aja mati sadurunge sampean duwe 3 perkara. Siji sedekah jariyah, yaiku sedekah sing dicokot-cokot alat iki mau. Sangsarane siji kanggo masjid langgar. Au ilmin yuntafa'u bih, yo besok sampean kudu ngulang agama. Masya Allah, nek ana wong pinter ngaji mergo sampean sing ngulangi wis cukup mati ya wis sampean. Wong sing pinter ngaji, tiap-tiap ngaji dilakoni sampean leh ganjarane. Loro ngulang ngaji, au ilmin yuntafa'u bih. Nomor 3 apa? Awaladin sholihin yad'ulah. Sampean kudu duwe anak lho. Aja mati dhisik sadurunge duwe anak. Anake lho diulangi supaya pinter ngaji, senengane ndongakno pak nembokne, senajan pak nembokne wis mati. Hadis sahih Bukhari Muslim. Iku nek sampeyan sugihno akhirate. Soale apa ta? Soale terus iki wayab qotah tal ardi wayad farbihi man yakuluhu fi syahawat wal ladat. Wayad far lan kok cara saiki apa ta? Kaya maris Mas makna murate ngerampas bihi ngerampas bihi ing mal we dhuwitmu mal we rujuke man sapa wong yakulu kang mangan mandu ing mal duit sampean nalikane mati dirampas, anak sampean dirampas, ahli waris sampean mongop nang alam kubur gak nggawa apa-apa. Dadi anak-anak iku mrawasno lho. Padha karo sampean ngerampas duit bapak sama. Ya nek dike mondok apik. Ngerampas duit pak nembone fisahwat kanggo nuruti kesenengan-kesenengane. Waladat kaenaan-kaenaane. Diman-eman duit bapak nih dititipin bank bareng bapak mati lah kok dadaan diwaris anak diki foya kadang ki mendem-mendeman pisan ono pirang-pirang ngono nelongso no alam kubure. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walladzi nafsi biyadihi, demi Gusti Allah. Nafsi utawi awak ingsun iku biyadi ana kekuasaaning Allah, demi Gusti Allah sing nguasani awakku. Ku sumpahe Gusti Allah, sumpahe Kanjeng Nabi lho. La ya'khul minkum ahadun syai'an bi ghairi haqqi. Layak khud ora ngalap pun jupuk ngeroyok mingkum setengah saking sira kabeh sampean kabeh iki lho ora ngalap mingkum sapa ahadun wong suwiji sayan ing setitik sanggo harta benda bigori haki kang ora bener sayan carane ora bener illa atallah angin sowan sapa ahad Allah ing Gusti Allah yahmilu gotong sapa ahad hu ing sayan ngene yo donya brana iku ana sing halal ana sing haram. Nek donya brana sampean sing halal sama sedekahno iki besok dadi tumpakan sampean nalikane no akhirat untuk budhar ing swarga. Tapi donya brana iku lho senajan ta halal tapi nek sampean tinggal mati durung saman manfaatno bisa no akhirat saman kudu gotong dunya saman wae saman duwe sapi 100 saman tinggal mati saman gotong sapi nggal sitok iku Kanjeng Nabi sing ngendika
Wah blai nek ngoten, rokek napa nek duwe tegal apa pirang-pirang lah tak tinggal mati. Lak kula nggotong iya. Ya padha karo samana pereng Kalimantan. Nggo barang pirang-pirang sampean kudu nggotong nglangi no segara barang sampai teko Kalimantan. Lah carane kaya apa barang pirang-pirang cek iso sampai teko Kalimantan keadaan selamat? Carane gampang. Sam siapno kapal sing gede. Ayo kene bendina kirim ring Kalimantan ben sak minggu sak wulan pindho. Ring Sumatera watu dolomit sekali kiriman 10.000 ton. Iso teko kono iso, tak gotong gak nyewa kapal. Tapi ku sampean saiki kudu siap-siap kapal kanggo besok atau kendaraan kanggo besok nalikane sampeyan tangi teko alam kubur. Saanane donya brono sampeyan harus dipertanggungjawabno. Lah kapale rupa apa? Sedekah. Kene besok jaga ana pondok. Tak ge ngemot lho tanah-tanahku sembarang karirku iku. Mergo kene noto pondok sampai mari masjid termasuk iki. Dadi kendaraan besok tak moti donya-donyaku sing sampai mati durung tak sedekahno. Eling ditone iki lho. Kanjeng Nabi lho sing ngendika tawik ngendikane sampai demi Allah. Kanjeng iki temenan. Sopane wong sing duwe donya brana ditinggal mati durung dimanfaatno besok kudu nggotongi sampai teko swarga nyabrang neraka. Lho gampangane begitu. Fala ya'tina ahadukum yaumal qiyamah. Lah iku ceritane dawa ya, gak kena dipedhot, iki setengah pedhot. Gak apa-apa. Sampe ngisor sampe maghrib durung mari engko. Wis timbangane gak ana pedhotane. Dipedhot nok tengah-tengah kene fala ya'tina. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi